Kolodun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amit amit pasang taliman tabe mugi sinabetna ing iludina tinebihna ing tolak sari linepatna ing siku dendaning Gusti dumawana ing tawang tawang. Sih wiloso soho berkahing Gusti ingkang moho welas. Mugi kapitedakno anggen dumateng panjenengan sadaya tansah manggih rahayu wilujeng wonten pargian rahina punika. Hangormasi jejering titah sawantah Jalawa Walaka ingkang boten nuncat saking lenaning kaprayitnan sumangga panjenengan sadaya mugi kersa kula dherekaken ngujuaken suka syukur ing ngarsaning Pangeran ingkang maha welas saha maha asih ingkang sampun hamuraken kanugrahan awujud punapa kemawon dumateng panjenengan sadaya dalasan kula. Satemah panjenengan sadaya saged pinanggih ing rahina punika kalian kayuman ing karahayon kanthi santi jaya wijayanti murih mulyaning nagari. Nuwun kula nuwun karahayon kawilujengan konjuk dumateng para tamu sinedahan kakung Dewa Putri. Langkung-langkung konjuk do para pepunden para pinisepuh sesepuh aji sepuh ingkang satuhu hanggeng mastuti dumateng pepayaning kautamin ingkang pantes pinundi saha kinabektin. Konjuk dumateng para alim ulama ingkang rinten lawan dalu tansah maos kitab suci wahyuning ilahi kangge panuntun kiblating panembah ingkang satuhu luhuring budi. Ugi konjuk dumateng para pangemban pangbating praja satriyaning nagari mongko pandam pandoming kawula dasih ingkang satuhu kinormatan. Ugi konjuk dumateng para bayrayata ingkang taksih lebet karya ugi ingkang sampun pana ing karya ingkang satuhu bagya mulya. Ugi boten katolempen selawat saha salam kita kunjuhaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita tenggo-tenggo pitulungipun wonten ing yaumul kiamat samangke.
Saderengipun kala matur saestu wonten ing pedal Rahina punika kawula piniji kinen hamasaken hangurutaken urut rontanipun tumapaipun paragian prasaja wonten ing Rahina punika ana niji panjenenganipun Bapa Kliwon Sedyatama wonten ing pedal Rahina punika ana niji Hangrakit Cekar Cempaka Mulya amiwaha Kang Putra Siwi ana nggih pun Dyah Rarayu Retna Dwi Andasari sarjana komputer ingkang sapanggih badhe kacatukrama kalan Bagus Rendi Bagus Irawan putra dalu panjenenganipun Bapa Suratman Ibu Larni ingkang pidalem wingking dadapan RT 6 RW 7 Jatikuwung Gondangrejo Karanganyar. Saestu calon jerat mojo pinangenten serembit sampun netepi tata upacara ijab kabul diorkala dinten Senin Kliwon Surya kaping 13 April mapan wonten ing kantor KUA kanthi satataning nagari ingkang sampun lumampah ijab kabul watawis tabuh dasa ingkang sampun lumampah kanthi widodha aniring sambikala boten wonten alangan satunggal punapa. Para lenggah sinedahan kakung meapurti keparenga kamriki badhe maosaken pratelanipun paragian prasaja wonten ing Rahina punika ingkang angka sepisan pambuka saking Pabiya Wara. Hangajati cara ingkang kalih sowanipun Sirat Maja pinanganten putri saking sasana Riyasa Sasana Adisarira tumuju ing sasana paragian lenggah wonten ing Kursi Irinenggo. Sinten to ingkang kepareng badhe nglarapaken Sirat Maja pinanganten putri ana inggih Ibu Anik Purwanti kalawan panjenenganipun Ibu Dr. Devi Usdiana Rosida Magister samangke ingkang saperlu badhe nglarapaken Sirat Maja pinanganten putri. Hangajati cara ingkang angka 3 sowanipun Sirat Maja pinanganten kakung samangke badhe kalawaken panjenenganipun Bapa Suparno saha Bapa Sardi ugi kakanthi Bapa Trima. Sasampun Sirat Maja pinanganten putri pinanganten kakung sampun dumugi ing kori paragian samangke badhe giya kalampahan adicara atur pasrah panampi. Atur pasrah panampi samangke badhe giya kaadari panjenenganipun Bapa Suparno Soleh Sarira saiki panjenenganipun Bapa Suratman ugi Ibu Larni. Sasampun adicara pasrah sampun paripurna giya katampi panjenenganipun Bapa Warta. Jumenengipun Bapa Warta samangke jinajaran panjenenganipun Bapa Pejo ahli madya ugi panjenenganipun Bapa Sudina sarjana ekonomi magister syais. Sasampun adicara pasrah panampi sampun paripurna giya kalajengaken adicara adat widi widana ingkang sampun lumampah wonten ing laladan ngledhok Jatikuwung Gondangrejo Karanganyar ana nggih adicara panggih. Panggihipun Sirat Maja pinanganten sarimbas samangke badhe kapratistesaken panjenenganipun Ibu Juru Paes.
Sasampun adicara panggihipun Sirat Maja pinanten kekalih hanenjih kalajengaken mertui besan. Ingkang badhe mertui besan nggih panjenenganipun Bapak Dr. Andes Sakiti Sarjana Ekonomi sekalian Ibu Feni Varyani Sarjana Ekonomi Manajer Sais. Sasampun adicara mertui besan giya kalajengaken saking keparingipun Bapak Kliwon Sedya Utama samangke badhe paring lelipur hanenjih beksan kiprah sewu ingkang badhe kaadan panjenenganipun Adik Iksan. Hangati adicara ing salajengipun hanenjih pinanganten sarimbit samangke badhe atur pangabekten kunjuk dumateng Rama kalawan Ibu hanenjih ingkang kepareng badhe hanglolos duwung panjenenganipun Bapak ingkang badhe kepareng lolos duwung samangke hanenjih panjenenganipun Bapak Rantiyo. Polenggah sinedahan kakung Mahputri hangaja adicara ingkang salajengipun hanenjih saking kadang-kadang Karang Taruna Janur Kuning badhe marak sowan wonten karsanipun Sirat Maja pinanganten sarimbit ugi para tamu kakung Miwa Putri badhe hangaturaken lepas lajeng kunjuk dumateng Sirat Maja pinanganten sarimbit. Pargian prasaja wonten ing rahina punika samangke katitipun paripurnaning pargian ambok bilih. Sirat Maja pinanganten sekalian ugi kadang besan sutresna mbok bilih sampun kabedol saking sasana rinengga tumuju ing sasana pawiwahan katitip pargian sampun paripurna. Adicara pungkasan hanenjih pambedhelipun Sirat Maja pinanganten sarimbit ugi kadang besan sutresna samangke panjenenganipun Bapak Jailan ugi Ibu Rosita. Mekaten lan semanten pratelanipun pargian prasaja wonten ing Arahina punika. Nuwun. Nuwun. Kala nuwun siripipun Santi Malaya sirip paripurna anggen kawula ngaturaken pratelanipun pargian prasaja wonten ing Arahina punika. Para lenggah, para winisepuh sesepuh aji sepuh ingkang satu kinabekten. Sumangga panjenengan sedaya dalesan kula dherekaken maosaken basmalah sesarengan mugi pargian prasaja wonten ing Rahina punika saged lancar boten wonten alangan rubida punapa. Bismillahirrahmanirrahim. Hangaja adicara ingkang salajengipun hanenjih sowanipun Sirat Maja pinanganten putri saking sasana Juru Paes tumuju ing wonten ing sasana kursi Gading Rinengga. Kunjuk dumateng Ibu Anik Purwanti ugi dumateng Ibu Dr. Devi
Usdiana Rosida MSc kala suwun jengkar saking Sasana Palenggahan tumuju ing Sasana Rias Sriatmojo pinanganten putri.